Malah sing ora-ora. Iya ngono kuwi. Intine matur nuwun banget karo para warga masyarakat sing wah kaya ngene apike. Iya. Antarane pangarsa desa, pamong lan uga sing dimong nyawiji dadi siji ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Tur ya nggen sebelahe sinden kae di apa kaya gunungan isine buah-buahan. Dhuwur dhewe jagung. Ha iya, ana maknane ana ngapa kok jagung dekek ndur dhewe aja nganti lali marang Gusti sing Maha Agung. Wah ya. Jagung isore enek tomat. Tata-tata kabeh bakal nglakoni kiamat mula ayo padha manembah karo Gusti ingkang nyipta jagat. Wah iya. Apa kae? Terong. Ha iya. Tetanggan aja nganti merong tegese dadi tangga sing apik kudu guyub rukun samat sinamaten daya dinayan kanggo nyembuh marang raharja lan barokah tumrapi warga masyarakat ing Sela Katon. Waluh nggih. Para warga masyarakat nganti pejabate kabeh luluh menjadi satu untuk nyengkuyung hajatan duwe gawe sing ditindakake dening warga masyarakat Sela Katon. Akhire panjang kunjung gemah ripah lo jinawi. Ya, Apa? Pari, ayo. Para warga kabeh padha nguri-uri pendak taun kene wayangan ya kuwi dalam rangka bersih desa. Wayangan kuwi. Iya, Apa? Kabeh kok takone sewengi rene enteke no. Ha iya. Sing inti sarine para warga masyarakat ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung. Lah bedane Nduk, bedane piyayi bersih dusun utawa sedekah bumi karo kegiatan liyane ngene iki pancen membaur menjadi satu. Mbuh agamane apa, mbuh sugih apa miskin, kakung lan putri iki menjadi satu. Mongko yen jaman biyen piyayi mirsani wayang ini racake mesti piyayi kakung. Ning saiki neng kene wis beda. Akeh para putri-putri, para mak-mak, para ibu-ibu sing kepareng do mirsani wayang. Ya, ibu-ibu Sela Katon. Ya kuwi sing sok gegerke dalan. Angger ibu-ibu kuwi nggawa kendaraan menggo ing ngiwa rating nengen ya kuwi wonge kae. Dadi kaya ngiring bebek kae. Ketoke rene bae ngiwa. Ha iya. Ibu-ibu, kaya ngono kuwi. Didongakake warga masyarakat ing Sela Katon wiwit ing ratri iki nganti tekan pungkasane jaman tansah manggih hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing berkah pinaringan wujude kesehatan lahir batin katentreman lahir batin lan uga keselamatan donya prapteng akhir putra putrine dados bocah sing soleh lan uga solekah Allahumma amin ya rabbal alamin. Ngaturke panglipur. Ngaturke panglipur. Aku tak nyuwun luwih dhisik karo Ibu Sukesi Rahayu. Ya, nembang apa? Bebaske wae Bu Kesi pengen nembang apa. Sing inti sarine iki diaturake marang para warga masyarakat ing Sela Katon lan ingkang mapan ana kiwa tengene ingkang kepareng rawuh wonten ing mriki. Sumrambahipun ingkang kepareng mirsani lumantar streaming mliginipun YouTube Kuntadi Channel. Ah iya, ngono kuwi matur nuwun katresnanipun. Sugeng dalu Bu Sukesi Rahayu. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Pun ping kalih jenengan kula sak kanca sowan Sela Katon. Inggih, leres. Badhe matur menapa kalian warga mriki? Kula Nggih no. Atur kula namung setunggal. Menapa? Matur nuwun ingkang tanpa upami sak gedhe-gedhene. Awit menapa Pak Dalang? Warga masyarakat dalu niki wonten ing Sela Katon salah satunggalipun warga masyarakat ingkang leres-leres tasik kersa nguri-uri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawi. Tinggalanipun Mbah Buyute awake dhewe. Tepuk tangan untuk warga Sela Katon. Sampeyan ngerti apa ora kenapa kok desa kene jenenge Sela Katon? Dereng. Nah, takono. Pripun Pak Dalang? Sela Katon, Sela ki watu, Katon iki ketok. Dadi lek neng kene iki kemplelet, kemaki aneh-aneh, kepruk watu ndase ngono. Ah iya, kuwi takate gathuk ngawur kuwi ora. Ning saestu Pak Dalang. Pripun? Dados tiyang